cash. Oke, alhamdulillah ini durian akeh sih. Durian lokal iki tak telu 100.000 telu guys. Lokal tapi legi rasanya manis iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys, balik meneh karo aku ya, sebelum pesen. Welcome back channel Roy Fernando. Ki aku terus tekan ning omahe ibuku duwet ijen Kuran Tambangan, Kota Semarang, Jawa Tengah. Ceritane iki ora sidut golek durene kancane bojoku Nembrayu, tapi sedulurku ning story ni WA kok dodol durian lokal iki tak parani ning omahku nang omahe ibuku mijen iki. Jalan kedelok durene lokal manis pologi ya guys. Jajal-jajal sik iki guys. Gumku yo manis. Nah iki guys. Tekan omahku guys. Ki arep marani sedulurku ki sing anu durian. Oke, ikuti terus videoku ya guys. Guys, balik meneh karo aku ya. Iki ning omahe sedulurku durian lokal. Guys, iki alhamdulillah iki duriane akeh sih. Durian lokal iki tak telu 100.000 telu guys. Lokal tapi legi rasanya manis iki. Guys, iki rapiane iki. Wis teleni karo sedulurku, padheku Mas Remo iki duriane lokal pesen papat guys. Nah, OTW Bali nang mbah bojoku, guys. Oke, guys. Kembali lagi karo aku ya. Welcome back channel Roy Fernando. Tetap ikuti videoku terus. Alhamdulillah guys, tekan omahe bojoku Kalijati. Daerah Merbu, Jengorojo, Kabupaten Kendal, Jawa Tengah. Iki ameh buka durian sik, guys. Nukokke bapakku mertua. Ya, ini guys, alhamdulillah. Kan omah aman-aman wae. Nggowo kardus, guys, durene. Po, Kang. Guys, iki durene tak buka. Yo durian lokal meneh. Asline ameh pesen ning koncone bojoku daerah Brayu, tapi kok suwi dodolan ning pasar ning Gledhak. Ya wis lah apa sedulurku kono mijen nggawe story nganu durian, ya wis tak jajal tuku lokal cilik-cilik. Ya aja walaupun duriane cilik ngremehke, tapi wah rasanya manis guys. Piuh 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 ambune maknyus iki lokal guys, cilik tapi ambune wah wangi kaya pewangi pakaian guys. Ambune wangi iki, gumgul legi ana paite. Oke guys. Iki durene wis tak pecah iki, tak bencah iki lokal durian lokal Jawa Tengah guys, saka daerah Mijen ngono. Piuh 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 kae. Warnane iki ya campur-campur sih, ana sing kuning, ana sing putih susu kaya anyep-anyep ngono, tapi wah rasane manis guys. Ya celak jajal ini sih guys. Gumugawe rasane manis, soalnya ambune wis teng semleng ati kening hidung iki guys. Iki guys. Jajal isik iki kemugo enak. Enak, Bu. Masyaallah, manis guys, sumpah. Ora ngampus aku. Nikmat, masyaallah. Wah. Lagi guys. Walaupun durene lokal ukurane cilik-cilik ngene iki, koyo ngene iki, tapi manis, guys. Takane kene kurang cukup kan ya. Nggih, iki wong ngene yo cilik ngene iki, tapi manis, guys. Tenan ra ngapusi aku. Ya wis, guys. Tak ngentake duren cek. Tetap ikuti videoku terus. Bantu support, jangan lupa subscribe. Bantu channelku sampai 1.000 subscriber. Jangan lupa like, komen dan share-nya.
Oke, thank you. Oke, guys. Oke. Aku harap bongkar mencah durian sing keloro. Podo apa ora iki rasane aku yo ora ngerti. Oke, mari kita buka dulu, dipecah sik. Sing pertama mau sentek guys lho. Lagi sini manis guys. Yo wis, kita aja tak buka. Gumgowe podo-podo lagi ya guys ya. Oke guys, iki durian sing loro wis tak apa? Tak buka. Tak bentah. Yo isine sih podo cilik. Podo nek warnane ya podo kaya durian sing pertama mau apa? Putih kaya putih-putih susu guys. Gitu guys, durane guys, tak sepil iki guys. Nah, iki guys. Iki durane yang pertama isine ono telu. Wis warnane ngene iki guys, putih-putih nyenuk kok susu ini yo. Kaya susu sih. Dah, tapi rasanya aku ngerti urung ngicipi. Muga-muga wae lagi guys rasanya. Oke. Cono meneh iki bukaan meneh. Iki durian sing loro mau guys. Ya wis. Tak jajal sih guys, ki rasanya piye, muga-muga manis. Oke guys, ki lagi jajal ki durian sing loro ki, enak buka ki, koyo ngene. Isine ki cilik guys, tapi isi apa rasane lu ngerti sih jajal ya guys. Wah, masya Allah nikmat guys, legi. Rasanya lagi guys. Ya Allah. Nikmat guys. Oke, sing keloro meneh. Ini kok meneh iki guys rasane kumkul iki. Lagi guys. Lagi rasane. Sudah lagi, alhamdulillah berarti bejoku lagi. Ya wis ngono wae guys. Nek ngrampungke mangan durian sik. Nganti entek sing loro. Aku rak meh mangan ben ke bapakku. Nek akeh-akeh ya marake mabuk, muntah-muntah. Amburi blenger sak omah guys. Ya wis. Aku nek wis rampungan. Tetep ikuti terus nek serambungan mangan durian iki videoku. Tetap dukung dan support channel gue guys sampai 1000. Oke, terima kasih guys. Tak rambungi durian iki. Oke guys, kembali lagi karo aku ya. Bosen-bosen delok videoku ning channel akun YouTube-ku iki. Alhamdulillah wa syukurillah. Aku entes rampung mangan durian guys. Yo durian lokal iki yo koyo ngono kuwi mau guys. Aku tuku apa? Tuku durian papat, tak pangan loro, sing loro ben dipangan karo bapakku mertua. Soale aku sak kuat loro yo suarek. Sing penting legi, manis durian lokal. Yo ukurane iki beda-beda guys. Ono sing paling cilik, sedeng, tanggung, lumayan di city, terus paling terakhir ini jumbo guys. Gak mau aku durian ini sing paling cili durian lokal Jawa Tengah seko daerah Mijen kono Cangkiran. Tuku ning sedulurku ning anake Pak Deku guys, Mas Trimo. Tapi rasane yo manis legi ono paite sithik yo serak popo daripada anyep. Nah, durian lokal iki cilik-cilik aja ngremeh kayak ukurane, guys. Walaupun nopo ya, cilik-cilik ngono kuwi. Tapi rasanya manis lagi, guys. Oke. Sekian pada videoku hari ini nge-review durian lokal. Ket wingi-wingi ameh nge-review durian lokal meneh urung iso, guys, mergone yo ngomong anakku cilik mesake nek aku riwari meh tuku duren. Nah, ngenteni duren dene koncane bojoku kono mbrayu trayu
apa wi suwi guys kali wong tuane dodolan mulai bengi terus ya wis sekian pada videoku hari ini. Terima kasih kepada subscriberku, jangan lupa bantu supportnya, bantu dukungan channelku sampai 1000 subscriber ya guys. Tak tunggu kalian sehat semua yang subscribe channelku, rezekinya berlimpah-limpah, sehat selalu keluarganya, amin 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 ya robbal alamin. Jangan lupa bantu subscribe-nya, like, komen, dan share-nya sebanyak-banyak guys. Yo guys, bosen-bosen ngaraku terus. Tak akhiri sekian videoku pada hari ini, review durian lokal Maung, and the next video. Oke. Terima kasih sing wis ndelok videoku. Tak akhiri. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.